Pokok siji saben nganu terus tak gaweke terus. Dengan ditekan sprene niki. Ning sesuk suwe-suwe ya nek wis tekan mangsane ya tak julke ben prihatin dhewe. Ngoten niku. Mboten ngilang-ilangke wong suwargi bapakne mbiyen ya kono dikulak kene dikulak. Mboten ngilang-ilangke. Napa almarhum Pak Seno ki mbiyen kasete Mas Purbo ki dicekel kabeh terus kabeh ditranskrip. Mbiyen ya bapakne ki mbiyen ya mayang nganggo naskah terus. Ning cara gaman niku nek wis disah saya landhep sesuk ya suwe-suwe ya ora nganggo naskah ngoten. Nggih ta Pak Dik? Nggih, leres. Napa niku jenenge dalang niku nek mengke mak bul ngoten niku medeni. Nggih. Nggih kados obor blarak mapet ngoten. Nggih, ngene nek saka sithik awet. Kados wargi kan nggih perjuangane kan nggih suwe. Nggih. Nggih. Kula seksi hidup, Mas. Nggih. Kula riyen ki tenan kok le bapakmu biyen ki mung arep ajar mayange tekan Wonosobo ngebis barang karo aku nganti aku diunek-unekke biyen. Mergo biyen ki pirang-pirang dina ngedul ngono, ono alih ngono ora jujur aku krengetmu ambune kok blendok ngono biyen ngarane. Nggih niku saestu biyen arep ajar mayang direwangi ngebis kaya aja tekan Wonosobo sekili kalau sing ngedram kae Mbah Wondo kae biyen. Nggih. Kula nggih ngebis riyen. Nggih, mayang ngebis niku biasa. Nggih, lakone biyen sampean ya sok krungu ten YouTube kok kula kental kok. Nggih, kabeh niku perjuangane dangu Mas Gentar Mas Adik. Ati ampun kesusu dalang niku sebabe napa nggih? Adekane wayang niku mesti enek anak, enek bojo, dan lain-lain gitu. Dan lain-lain termasuk demenan barang niku to? Nggih. Nggih. Nek demenan anu pasake sing tuwa-tuwa ngene iki wae Mas. Nggih. Dados jenengan ampun. Nggih niki dinggih purunane Mas Gading. Sakniki mumpung panjenengan rawuh niku tasakuran pernikahan. Oh nggih. Nderek mangayu bagya raketan mung sak cengklingan ya panjenengan maringi tembang. Oh nggih, matur nuwun nggih. Nggih. Nikane ya kondange Mas Tengkleng iki kejaba dalang ya pangripta gending ya pangripta tembang. Sing kondang lagune iki apa le? Imbang ana katresnanku ki lagune panjenengane Mas Tengkleng Susilo. Nek dalang Jawa Timur ya ana dalang kondang sing nyipta lagu Mas Sun Gondrong kae memanikmu kae ya Mas Sun Gondrong. Aku ki ya ngono aku. Ngopo? Ora ngopo-ngopo. Kowe ya nganu ya ngripta lagu ora ngopo ngramal. Ayo Mas nyuwun dipun berkahi langgam imbang ana katresnan kuning kula nyuwun dipun bawanana ngangge kinanti nek mboten klentu. Nggih leres kinanti. Kula cengkok jane maca patek mboten ngoten. Nggih. Gandeng kula cengkok menika kula judul kinanti kasmaran. Nggih sami kalih gawean kula sing nika lho Asmara Ndana Lali Janju niku sapa-sapa nggih ngangge kula nggih gawe cengkok dhewe napa ngasae. Nggih. Cobi Mas, tak nyuwun berkahe. Saben dina mung ngalamun. Kaya karyamu to, Truk. Dina Minggu kang tak anti. Welek gawanmu ku, welek. Elek kok wis dienggo sinden-sinden padake. Hangen-hangen mring wong manis harap urip barengan. Kok kowe ngerti nek kinanti ya nek kinanti ki rak ya mesti 8U 8I 8A 8I ketok kok. Nggih. Pancen dalang niku kudu ngerti maca 4 11 Mas. Nggih. Napa mawon niku? Lah nggih 11 niku sampeyan dhewe ya ngerti. Nggih. Kula ngerti ning sampeyan ben ngendika kok ya. Bunga susah dilakoni. Kula niku meneng-meneng nek panjenengan do ngasta, njalah kula pas prai mesti nyemak kok, Mas. Pripun? Kula niku nek pas kula prai panjenengan pas ngasta, kula ya mesti nyemak ten YouTube kok. Alhamdulillah nggih. Kula niku ndamel YouTube niku dereng dawuh ngenteni Mas Seno liyan kok. Wah Mas Seno kon
ngubul ngoten niku sampeyan dhewe pun mboten umum ta Mas Ino penontone kuwi nganti kaya ngoten to. Aku tak ra gawe wae. Jane aku yo mayang ning mboten kula ketokke ngoten lho. Lah Mas Ino sore nek aku tak gawe aku yo ngono kuwi. Nggih. Ning pun kathah to. Napa niku subscribe kathah? Mbah akeh 15.000 dereng enten. Niku pun mboten napa-napa saentene. Sing penting niku tibane viewer kok dhuwit iki tibane niku tibane agek ngerti kula entuk dhuwit niku. Nggih. Nggih. Aku ora mudeng entuk dhuwit iki ora mudeng ngerti-ngerti dijikuk karo kanca sing enek dhuwit to. Enek piro Pak? Enek 12 juta. Ya jikun aku yo ngono 12 juta Mas. Panjenengan niku nganu lho Pas. Dalang kejaba dalang yo duwe usaha peternak sapi sing kondang. Kok isih mikir YouTube ben bocah dipenggalih mengko perkara monetes mangke mang paringi kula mangke. Cocok ta Le? Cocok. Mengke dibagi dua, Mbak. Mengke pipane tinggalke purunane. Nggih, Mas Gading. Seneng ya Le ya. Nggih. Enggak Mas. Apa teko lan pun kakang hatiku ra bisa lali Langgamipun mumpung panjenengan rawuh dipun slirani piyambak nggih. Oh nggih. Neno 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 nino neno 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 neno. Aku yo ben eksis tak celuki nganggo suling sik Mas. Waduh nggih. Yuk. Biasa matur nuwun Pak Dik. Sami-sami Mas Geter. Nggih, wah nek jane mono ya Le ya. Nggih. Jane ya isih kurang panjenengane rawuh ning kene iki isih kurang ngersake apa nyuwun tembang meneh. Ning ya sing penting berkahe wis kepareng rawuh iki wis kanugrahan tumrap awake dhewe ya Gong ya. Nuwun. Nggih, mengke Le kundur mengke to siang. Nggih rada engko, rada padhang ora apa-apa kula. Nggih. Bar niki ampun legaten nggih kendang. Ampun karo sing kerbak mawon. Tase digawa. Oh, ayo wis. Kalah julik jebulane. Luwih pinter sing ngendang. Nggih. Menten mriko nggih. Pancen Garwane Mas Keswan Mbak Ayu rak. Sering panjenengan jak nggih. Nggih. aku nggumun Ayu ki mbiyen nyawang kono piye ngono. Nah niku. Ha piye Le? Jurus Le piye Le? Piye? Kok iso ngono ki piye? Lah yo sampean iso nglarokke piye ngoten. Lah yo eman-eman iki karo kaya aku. Nek aku kok karo-karo srek ya karepe. Kuwi dudu aku lho Le sik omong Le. Wis sing ngendika kae Pak Dedengkleng lho. Nggih, aku ya ora omongan lho iki mau. Lho kaya arep dikatutke dosane. Ngono ki dikumbah ngono ora apa-apa sing penting aku mbok tinggali ngono ora masalah. Ambok arep dijur luluh wis to. Sing penting tinggalane nggih. Penting hasil. Nggih. Ayo wong panjenengane Mas Tengkleng iki pancen ya piyai sing blobok wong nyatane biyen jaman perkumpulan dalang rudal kae. Kae ya meso cucul aku dalang 5 tinggali kabeh karo Mas Tengkleng. Sing nembung ya Mas Kiswan kuwi. Dienggo cah 5. Le luwes. Matur nuwun Mas Tengkleng. Nggih sami-sami Mas. Nggih, pangestune pokoke kula suwun nggih dinggi kula, nggih dinggi anak kula Gading. Nggih, mugi-mugi Gading sinau terus Mas Gading. Sih kesempatane sih dawa banget. Ya, mugi-mugi mengke saged laris. Amin amin Allahumma Amin amin. Matur nuwun. Sih tak tinggali sinden-sinden ya. Nggih, nggih. Lho kok weh. Ya ora apa-apa. Niki wae sing nembung Ayu napa anu? Sedekah kabeh. Ayo mbok ora nembung kowe tinggali karo Mas Tengkleng to ayo. Sik. Nggih. Anu liwatku Mas liwat kula mawon Mas. Ampun ampun. Kula mboten sadhe ditinggali mboten apa-apa niku pipone mawon mboten apa-apa nggih. Wah, mboten biasa nih. Luar biasa. Nggih. Malah ya. Nyonto iki kaya Pak Dedengkleng kuwi le. Nggih. Panjenengan sesuk nek mayang, heeh, kuwi ya nyonto karo Pak Tengkleng kuwi, sing blobo, sing lomo karo terutama karo kanca-kanca. Nggih. Dan ya mesaya terus lenggah nenggon kendang meneh. Ayo Le, iki awak dhewe ya caos panglipur. Caos panglipur. Matur nuwun karo Pak Tengkleng. Nggih.
caos panglipur dienggo temanten kekalih karo panjenengane Pak Sartono dalah Pak Supriyanta muga-muga nggone kagungan hajat tansah pinaringan rahayu wilujeng amin temanten kekalih nggone wis kelakon daup silaning ngakrami muga tansah binerkan Gusti ora let suwe banjur diparingi kanugrahan wujude golek kencana utawa momongan langgeng nggone bebrayan ya mula iki awak dhewe le ngaturake tembang ya sing ana gandeng cenenge karo wong bab omah-omah karo wong bab bangun katresnan. Gandeng iki mau iki sing kulino ndereke Mas Tengkleng iki panjenengane Mbak Ayu. Ayo le Bagong awak dhewe njaluk karo Mbak Ayu supaya ngaturake lelagon Setya Bekti. Setya Tuhu, Setya Bekti. Ayo Mbak Ayu dipun paringana bawa langgam Setya Tuhu. Jandang kula Setya Tuhu mengke dipun dawaken langgam Setya Tuhu. Ya. Kok ming sithik? Oh sithik wae. Ayo lumrah iki suling kuwi, heeh, suling iki bolongane iki rak pirang-pirang. Kuwi kudune ya le muni rada suwe. Weh aku ki seneng suling sing bolongane siji padake. Lha apa kowe? Ayo maksude sing dijebul ki rak mung siji to, Glo. Neno, ayo Mbak Ayu. Dan sing ngendang gleleng. Gleleng biasane ngrebab ki semene, gandeng ngendang semene, tambahe semene. Semene meneh. Isih oleh saka Mas Tengkleng. Janus. Bocah kok apa-apa kok Janus. Obah mamah menggok ngemplok. Neno. Saiki sing lanang ya laris mayang. Heeh. Mayang dhewe kok ora dijak ya sing wedok ya. Malah bot indene kowe ya, Gong ya. Kepiye ya le mikir ki ya? Ha iya. Ah mbok menawa nek dalang tok ki nang kono ben bebas. Nang kono sindene nom-nom. Ah iya. Ora duwe pikiran kok. Ayo wong. Ayo nek duwe iki nek ya kudune bojone dijak to. Ya bener ki. Malah ngumukke videone syuting diupload. Lho sindene nom-nom ayu-ayu, yo rasamu piye nek ngono kuwi? Lah karang kono sindene ayu-ayu kok. Heeh. Heeh, belia-belia. Heeh. Mongko nang kono rong dina rong bengi, sindene do ora mulih, do nginep ning nggon transit kono. Mesti ana wektu sedala mesti nyengkake jagongan karo sinden-sinden nom ora piye kuwi. Heeh, kaya dalang iki. Kaya dalang iki piye maksude? Aku ya gawe jagongan dhewe kok ya. Sing ya mestine ra ya ana sing dicontoh ngono lho. Anjut aku nyontoh sapa?
Ngono wis naluri kok wisan. Apa ya nek dalang ki kabeh ngono kuwi apa ya? Ya ora kabeh aja dipiawuyang kabeh ya. Kowe aja nyuntul sing kaya ngono ya, Gong ya. Pacar utawa bojo nek dalang cukup siji. Sing ra konangan maksude. Kira ya wangun-wangune kira ya gawake apa digandeng tangane. Neng kono ya mirokke jare. Heeh. Ngelapke kacamata barang kuwi. Lah ora nggo kacamata ki. Ayo nunggu sesuk nak bojomu wis terakum. Yo nak yo bacotke. Ya aja no. Jare arep dipateni jare. Aku ki lewani ki ya ngumbah bojomu iki mung nak dong metruk ngene iki. Nek nang jaba ya kalah grasak asline. Ha wong kon gaweke naskah ngono, gelem gaweke naskah ora gelem panggal sisan. Ayo aku wedi arep tuwa aku ki ringkeh aku Kejem ya. Kake kejem meneng-meneng. Ngendi ana wong sing jenengane fotokopi naskah kok pirang-pirang lakon ming gaweke LA tulung buku cilik-cilik ya lho. Ah iya. Aning karang aku ya kalah anggras. Yen cedhak tansah mulat sida asih Bojomu ki nganu kok yo. pripun? Kuwi Mas Gading yo nyuling nganggo singshot ngono. Aku iso apa singshot? Dengkulmu wong untu kowe pasangan kok singshot kowe. Tak pikir-pikir Bagong yo gawe jegongan nggo aku kok yo anu. Lah ya sithik mbok sithik gawe jegongan. Pripun bojo kula pripun? Bojomu ki saiki nek metro utawa mayang ki seneng nek mayang dalang tok karo komplit ki. Mergane ngopo ya? Ayo kuwi mau ning kono ketemu sinden ayu-ayu. Mulai sesuk meneh nek mayang dalang tutke pokoke. Mboten oleh. Jare nek melu arep dindeke dalan ngono ki. Oh, ketegelen nek ngono. Lah ya wedi ta kula. Melu apa didol ngono jare. Oh. Lah ya wedi ta. Kaya ngono kuwi to. Ketegelen yo le. Tegelen nek kowe. Encen tegele nemen kok niku ki. Tegel tenan nek kowe. Wong karo kancane dhewe tegel aja meneh karo bojone. Karo aku tegel banget kok. Nek ro kowe piye le contone? Wah tegel banget. Piye ditegeli piye sampean? Macem-macem nganti lali aku saking ngukake iki. Saking ukae. Pindho mimilan mintuna. Contone iki kae DP dadi wayang kae aku tegel banget nek karo aku kuwi. DP. Heeh. Lah entuk apa piye sampean ki? Hah? Adi DP ngono apa piye? Ya maksude Oh, biyen kan biyen ki tau. Mas Gading tau dibasi karo Kendang. Nggih. DP-ne dipek. Dipen nggo tuku mayang jana karo cakil. Bisnis kok karo kae. Heeh, aku ya kesalahan aku ki ya kok jane iki. Ayo Mas bareng ana tepi wajib Situasi sida asih enggak enak. Anu lanjut langgami Mbak Ayu monggo. Matur nuwun Mbak Ayu. Mugi saged murakapi utawa mbleber dumateng temanten kekalih. Gong. Yo. Nyambut gawe iki nek sing jenengane seneng dasare ya penonton sing padha lenggah. Wektune iki mlaku terus ki ora krasa. Ora krasa. Wis meh jam 3 kurang seprapat. Mula disendruk ke sanga. Heeh.
lawak dhewe bebarengan sing penting ning kene Jawa matur nuwun wis didhawuhi ngregengake pahargyan tasakuran pengantin kekalih iki awak dhewe ya bareng-bareng ngucapake asta kunjuk ana ngersane Gusti muga sing dikekudang temanten kekalih tansah manggih rahayu wilujeng sing dikudang-kudang ya nggone mbangun bebrayan ya tetep padha bisa atut runtut mula diaturake kinutang kudang tansah bisa Anggo rasa nentraman ayami Tata susila dadi tak potulada Iku sarabungan kudu dadi srana kore guna kaya kore Aku diluhur kabudayan Itu rasa ngekong sama rahayu ngudang temanten kekalih coba ngudang ning awak dhewe sak kanca warga laras uga nderek memuji muga-muga temanten kalih tansah bisa langgeng puji mugi langgeng pujiku tansah lestari apik ya Gong ya gareng nek wis muni gelem lelagon jan jos tenan apa menghubung-hubungkan menghubung-hubungkan umpamane kaya iki mau lagu kudangan gareng ya muni ngudang manten terus lagu pujiku ya gareng nderek memuji kanggo temanten kalih aku ya moh kalah Gong moh kalah iki arep kanca-kanca iki nang kene iki wis disuguh sing banyu mili ngene iki ning kanca-kanca pengrawe iki tekan ngomah sadurunge padha mapan sare mesti padha mampir ning warung pojok mulane mengko ndak dumbyuk kaya sing wingi kae warung pojok dibaleni meneh ning suwuke mengko utawa kodane langsung bablaske ning sampah ning nong nong ning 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 nong ning nong ning nong nang ning nong nang ning nong ning nong ning nong ning nong Kare warung pojok,
Rere saldo palmono ting ranu Tresing karsanira dening kanyut manis silingira Gusti Sidat agung ing narmada Blegagak ugag sak dolita mel. Pripun Gus? Ndara Wermadi napa sing dadi dawuhe Kang Ibu? Kakang Semar temanten Putri Ndwarawati nyuwun bebanaya kuwi temanten lanang kudu bisa mujuti renggan kayangan kayata kayu klepu diwondaru debuk mas lan sak panunggalane uga kudu nganggo srah-srahan kebon danu pancal panggung cacah 140 banjur temanten kakung kudu nitik kreta kencana kang ditarik kuda sirah yaksa dikusiri Dewa Bagus lan sing dadi cucuk lampah kudu wujuding wanara seta ingkang bisa njoged lan jroning pahargyan kudu diiringi nganggo gamelan Lokananta kuwi sing dadi pepanggile tetela abot nanging kabeh para kadang Pandhawa padha mbiyantu Kakang Langgih niku kudu sedulur niku ya kudu daya dinayan Kakang kalenggan iki Kang Mas Werkudara wis budal ana ing kraton Singgelapura bakal nyuwun ngampil kreta kencana nanging aku kadhawuhan nganti Kakang Semar supaya nglarapke sowan ana ing kayangan Suralaya supaya ngampil rerengganing kayangan Kakang sorote pandam sula amadangi pasareyan ngenangi wadana remu-remu kalingan hang-rangang sang tiamanang kong sumungkem guling sang kakung rerepa baboe maneman peraten tek pranto kula kadah rontek lho Pak niki Ndara Permadi arep rabi wae kok angele kaya ngene kuwi lho Truk arep rabi wae angele kaya ngono kuwi ya Reng ya pegong aman ora peduli nek aku kuwi ya ora ngono kuwi karo bendarane kira kaya ngono kuwi Gong heeh aku mben rabi gampang kok aku mben serah-serahane iki ger nganu kaos karo kathok wis cukup wis menengo dhisik nggih ampun sumelang mengke kula sing nembungke pun monggo kula dherekaken sowanten kayangan Den
Palugon laguning lekas lo kita linuting kidung kadung kadereng hamomong Duh Hyang Rama Dewaku ingkang rawuh wonten pertapan kula mriki Anggir Gatotkaca sami manggih karaharjan nggir
Inggih mundi pangestunipun Siwa Mayang Kurmanggih Widodo syukur nggih. Lajeng wonten wigatos menapa nggih? Kula ngaturi prisa bilih Paman Permadi kalenggan menika badhe dhaup kalian Bibi Bratajaya. Nanging jebul awrat ingkang dados bebananipun ing antawisipun ingkang kangge serah-serahan wujudipun kebon danu pancal panggung cacah 140. Pramila mundi dawuhipun Kanjeng Hyang Dewi Kunthi kula sowan mriki supados Wanoman kersa nedahaken wonten pundi kebon danu pancal panggung menika. Babar pisan reh niningangke bebono kedah ugi wonten Wanara Seta ingkang saged beksa pramila paduka si Wanoman supados paring pambiyantu. Sigra gayuh ngekono Sang Ramandaya Pati ana buta gong cangkrama arane wil kathak sini jejagi jroning wari ing welatalah. Nggih kula janipun sampun mireng kabar yen ingkang paman inggih Raden Arjuna badhe palakrama lan kula nampi dawuh supados caos pambiyantu menika kanugrahan tumrap kula. Inggih kula sagah nggih. Waduh matur sembah nuwun lajeng cumadung dawuh nggih menawi kula ken joget kula sagah nanging joget kula menika sakmenika sampun boten luwes malih. Nanging yen babakan kebon danu pancal panggung menika kebu ingkang wiwit saking dedengkul mangandhap menika warni pethak. Krana kebu menika kelanganipun utawi kelangananipun pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Dene ingkang dados pekathik utawi ingkang angon menika wujudipun raseksa ingkang winastan inggih menika Dadung Awuk. Awukipun sinten wa? Lho menika nami kok nggih menika nami Dadung Awuk. Ih, lajeng menika mapanipun wonten pundi? Mapan wonten wana Ganda Lumayit sampun monggo. Kula dherekaken budidaya ngampil kebon danu pancal panggung. Ih, monggo kula dherekaken Wamayang Para. Sraya Indraksasara Maruta
paono kono marakono ono satriya dadane mencorong murup sapa we takon karo aku Raden Gatotkaca yo banjur iki ana buta sajae lagi angon ngebu sapa we ngerti yo aku iki dedya dadong awu aduh iki sing tak goleki ngaku dadong awuk kok banjur lungguh ngisor aduh nyuwun pangapunten mboten nginten bilih paduka menika dedya dadong awuk ingkang kula pati apa sebabe mangkono inggih dadosna kauningan kula ngantos dumugi mriki menika awit mundi dawuhipun para pepunden supados matur kalian jengandika Rening bapa paman kula ingkang kasih Raden Permadi menika badhe palakrama. Nanging srah-srahanipun wujudipun kebu danu pancal panggung cacah 140. Monggo ingkang kagungan paduka keparengong angampilaken. Oh, ladalah. Oh, dadal kok tinemune mung arep nyilih kebo sing tangon. Kebo kok nganti kaya rintalan iki. Oh, amung arep disilih Raden. Ngerti ya iki dudu kebo sembarangan. Merga iki kebo klebu pusaka kadewatan. Ingkang kagungan pukulung Sang Hyang Indra lan iki kebo bisa ngambah gegana. Iso mabur ora kena disilih wah. Yen ngono tak jabel basaku. Mungkari oleh apa ora? Wah ladalah. Yen ora oleh kepiye? Yen ora oleh bakal tak ruda paripeksa. Wah yo tak lateni cah bagus. Ah!
Wara. Wis tak dingkes wis ora iso bangga aduh Raden kula nyuwun gesang ya ora bakal tak pateni waton gelem ngampil kebo waton gelem ngampili kebo waduh inggih badhe kula ampilaken Raden Atus 40 Lingsir tumapak ing panci bang pangwetan sumaput ngakoso lintang rinawus kawuryan umiring sang sasa Dara sumilak praping ngakoso gatine Sang Hyang Wisesa Oh
weh tentreming triloka Om Ilahing ingkang sowan Permadi diderekke Kakang Semar Kakang sami manggih karaharjan Kakang. Iya Guru, slamet tekaku. Lan iki aku pancen nderekke ndaraku ya Ndara Permadi. Ngaturaken sumungkeming pangabekti Bukulun. Yo Arjuna wis ulun tampa Kakang. Lajeng wonten wigatos sing karsa ingkang kados pundi? Menapa wonten sambet rapetipun kalian badhe dhawuhing Permadi Kakang. Syukur nek kowe wis ngerti. Bebanane temanten kudu disranani nganggo rerengganing kayangan. Klebu mengko pahargyan kudu diringi nganggo gamelan lokana ta mula. Aku kang nembungke kabeh tak silihe ya Guru. Ngelingono yen Pandhawa utamane Ndara Permadi kuwi akeh lelabuhane tumrap kayangan. Nek nganti kowe ora ngolehake, kowe kebangetan Guru. Malugon lakuning lekas lho kita linuting kidung kadung kader ngamomong memangun manah rahayu ayowana tanah golong inggih Kakang kula temtu badhe ngampilaken sedaya renggan kayangan Kakang. Inggih iya matur nuwun ngaturaken gunging panuwun Bukulun. Iya Permadi kejaba ulun mengestoni uga bakal ngampili ingkang mengkono Kakang Semar. Apa Guru? Sakmenika kula aturi mandhap marcapada rumiyin mangke sedaya srana saking kayangan badhe kula kentulaken Kakang. Ya pancen mangkono matur nuwun Guru. Monggo kreta kencana ingkang dipun tarik kalian kuda asesirah yaksa kula ampelaken. Wah, bisa warna. Aku ngaturake gunging panuwun. Dene wis kersa paring pitulungan. Kersa nyelehake kreta kencana. Wah, kowe pancen ora adoh kaya bapakmu Raden Gunawan Wibisana. Inggih Raden. Malah kanugrahan ingkang kula
ingkang tanpa upami dene kula Prabu Biswarna Alindra Singgala saged caos pambiyantu nanging kula suwun mangke menawi sampun paripurna enggal dipun kunduraken nggih Raden. Wah, aja sumelang. Mesti bakal tak balekke menawi mekaten. Monggo Raden Kreta Kencana kula aturi ngasta. Kanjeng Bibi ngaturaken sugeng rawuh Bibi. Iya anak Prabu Kresna. Lan tak ature mresani kabeh bebanane temanten wis tak aturke. Inggih sinuwun. Menika kalebet renggan kayangan ugi sampun dipun kintun kalian Bathara Guru. Kreta Kencana ditarik kuda sirah yaksa nggih pun wonten Kebundanu Pancal panggung cacah 140. Lan Anoman si kethek putih nggih pun joget. Pokoke pun komplit niki. Koko Prabu. Rene bebana sedaya sampun cemawis. Menapa kula lajeng dipun dhawuhaken Koko Prabu? Iya, Permadi. Mesine mengkono Yai, lan saka pangrasaku pancen ya mung si Adi ingkang sembada bisa minangkani biak. Lah kok dadi mlayu-mlayu napa Kakang? Inggih Sinuwun. Nyuwun pangapunten bilih salebetipun sami remen margi bebana saking Raden Permadi sampun pepak nanging malah sami lena bilih menika kecalan Sinuwun. Kelangan piye Kakang Udawa? Inggih. Jebul ingkang Rai Dewi Bratajaya dipun dusta Burisrawa. Wong ayu lara ireng. Iki Permadine ganti cepake.
calon karo aku wong ayu ya njaluk wangapura yen kowe kepeksa tak colong. Tak bondo ayo kowe saiki mung kari guneman ngomong wae yen aku tresna marang kowe Burisrawa. Oh ngono kuwi ayo. Kakang Burisrawa aku tresna karo kowe ngono gek wis yuk. Salat doyak wektu Burisrawa. Apa piye bojoku? Nesta temen patrapmu tresna kuwi suci. Ah engko dikumbamen suci. Ditusi meneh men bali suci meneh. Tresna kuwi ora kena dipeksa. Ora masalah peksa sithik kok. Tresna kudu keplok tangan loro. Ah engko tak keploke dhewe pluk-pluk lah tangan loro. Aku ora iso yen tok peksa nyatan aku babar pisan ora duwe rasa tenan. Wah, kowe aja ngeyel lho. Aja ngeyel ayo mung kare kowe gelem ngladeni aku apa ora. Yen ora gelem apa kelakon tak ruda paring poso tak perkosat menungso kepareng. Waduh. Awas umuk Permati. Dupeke wis kelakon mujuti bebono ning nek Burisrawa isih meger-meger. Kowe ora bakal kelakon dhaup karo Bratajaya Burisrawa. Kowe wong lanang ning nista bebudenmu gayuh wanita kok dadak tok rewangi culika ya ben nek ora ngene iki ora kelakon leku dhaup. Pokoke kowe kelakon dhaup ning nek Burisrawa wis mati kelakon mati tenan. Waduh mati aku. Waduh dolke orang mati. Waduh, Kang Prabu. Waduh. Waduh. Burisrawa piye? Waduh, Kang Prabu. Kula diajar Permati nyuwun pengayoman. Wah, pindho iki pindho mau diajar Werkudara saiki diajar Permati. Mundura tak parane Permati. Waduh, mati aku. Waduh. Kyai Kresna nyaketipun Kakang. Inggih. Koko Prabu badhe nglabrak ngajar Dimas Permadi to. Wah, ayo. Wani gawe bucik kulite jlamprong tak jejeki tungkak. Lan malih Koko Prabu, kula aturi mriksani bebono saking temanten kakung sampun pak. Sampun jangkep napa badhe duka malih? Sing arep nesu sapa? Lho, ketingalipun mau duka. Malah pun Kakang ning kene iki
saiki mau arep mengestoni permadi karo adikku Bratajaya. Menapa menika saestu Koko Prabu? Menapa badhe paring pangestu Koko Prabu? Ya, Dewasmur Radya. Saiki aku mangestoni. Lah nyektinipun Kakang iki ya mung nyoba wae marang sepira gedene tresnamu marang adikku Lara Ireng. Nyatane kuwi sing iso minangkani bebanane. Burisra pancen mung ling-leleng tok wis ayo. Mahargya dhawuhing penganten Baladwa uga melu mangku.